Ana neh iki berita viral wae. Berita sing gegirisi. Pawarta sing gegirisi. Ana pawongan inisiale IW kuwi ngenteki wong telu wae. Ngrampungi wong telu. Wis kasarane mateni wong telu wae. Mateni bojone, maratuwane karo selingkuhane bojone. Ini ceritane. Ceritane ngene, Pak. Sing urung gawe kopi sik. Sing udut kalau nyepakne udute ngombe kopi tak critani. Ngene, Pak, ceritane, Pak. Kedadian kuwi ana luar Jawa. Nek kleru eneng Kepulauan Riau apa ngendi ngono. Berarti dadine inisial IW kuwi duwe bojo. Bojone jenenge VT ngono ya, Pak. Lah kuwi wis sesuwe anggone bebojoan ki rada suwe, Pak. Wis kurang luwih 7 tahun apa pira ngono. Duwe anak siji. Lah si bojone IW kuwi, VT kuwi sing wedok kuwi nganu wae. Bolak-balik selingkuh. Dadi selingkuh konangan di Ngapura terus selingkuh neh. Konangan neh di Ngapura terus selingkuh neh. Ngono. Lah bebojoan kurang luwih 3 tahun kuwi jare si IW kuwi, si lanang kuwi ora tau dimasake, Pak. Ora tau dimasake, ora tau diladeni gampangane ngono. Dadi masak dhewe, umbah-umbah dhewe, kerja ngomong-ngomong iki dhewe. Duwe bojone ora tau diladeni. Lah IW kuwi wis nrimo, Pak. IW kuwi sing lanang kuwi nrimo lah. Piye wong ya sing lanang rumangsani wong lolo, yatim piatu, ora duwe pambok, ora duwe sedulur. Ngeboti anake wae. Ngeboti anake, akhirnya bertahan IW kuwi. Ditinggal selingkuh bola-bali wis di Ngapura ngono wae. Ora dimasak, ora diliwetke ya wis di Ngapura. Ora apa-apa. Wis pokoke demi anak supaya iso ngopeni anak, gedhekne anak ngono wae karepe si IW kuwi. Iki entuk lambe kuwe. Ya sigar ya sariawan opo ya? Yes. Tak bacotne wae ceritane wae. Dadi si IW kuwi ora tau diladeni, masak dhewe, umbah-umbah dhewe. Supaya ngurusi apa-apa dhewe. Nyepakno pakaian dhewe. Mergone si sing wedok kuwi si VT kuwi kadang ora tau omah bulan. Terus ya kuwi mau dibetah-betahne, si lanang kuwi dibetah-betahne wong demi anak, demi ngopeni anak. Apa-apa menawa bojone esuk iso mari. Lah sawijining dina sing wedok kuwi ora mulih, Pak. Sing wedok kuwi ora mulih. Jare sedina sewengi ora mulih. Dinteni awan ora teko, dinteni sore ora teko, dinteni bengi ora teko. Terus esuke ngono diparani digoleki ning omahe maratuwane, omahe mboke sing wedok mau. Menawa ning kono apa kepiye ngono. Tekan omahe maratuwane. Omahe kancingan wae. Lho omahe kancingan kabeh. Lah si IW kuwi nyang mburi arep metu pawon ngono batine wong ya. Menawa mburi ora kancingan. Ternyata sing mburi kuwi ya kancingan wae pawon kuwi. Pawon kuwi ya kancingan. Lah diijen kon njaba ki ana maratuwane ning enek maratuwane ning pawon kono lagi masak apa goreng gerih apa ngopo ngono. Didodok ora dibukane. Maratuwane kok gak bukane wae. Ya wis menawa mertuane gedeng
Lah si Iwe kuwi ketoke iku anu firasate bojone kan yang jero. Lah angger kamar ki dinjeni wae. Kamar kuwi dinjeni siji-siji. Lah kersane ngalah ana salah sawijining kamar kuwi bojone ning kono si PT kuwi nang jero kamar karo wong lanang liya. Wah, langsung muntap lho wae si Iwe kuwi. Dodo muntap lir kenetap. Sabarang kadulu moyak mayik kaya metu dahanane wis si Iwe kuwi muntap didobrak lawange wis ora peduli ning mertuane apa-apa ora peduli didobrak lawange meneh sing wedok kuwi jan wedokan gathal tenan wis di ngapura bola-bali jek kaya ngene wae tumindakmu ngamuk si Iwe kuwi. Lah kok mertuane iki ora misah, ora ngreh-reh apa kepiye ngono malah mertuane iki mbelani anake kuwi wae. Mbelani anake wedok si VT kuwi. Nek wis ra seneng, ya wis pegatan, nek ora seneng wis minggat apa piye, ora seneng wis pisah malah ngono wae. Wah, tambah ndadekake emosi. Si Iwe kuwi lanang kuwi emosi ning pawon golek gaman. Wis jenenge ngono wis balik kiblate ya wae. Babati kabeh. Klebu kabeh kuwi bojone mertuane klebu selingkuhane kuwi. Babat karo Iwe kuwi. Nah, akhire tiba nebani Bantala. Mati kabeh wae. Si Iwe kuwi nyerahne polisi, nyerahne diri jenenge matane wong telu ya wae. Wis sikile di iseni loro anget wae. Ya wis ngono kuwi wae ya. Dadi kesimpulane iki wong meneng, wong sabar. Wong meneng ki ana watese, sabar ki ana watese. Sabar ki ana tutuke. Mulane ngasih wong sabar kuwi wis ilang kesabarane wah. Girisi tenan wae. Mulane ya kabeh tumindak ki hati-hati. Hati-hati iki bener apa salah, kleru apa ora. Wong jejodohan iki wis aja wis ora usah golek liyane diterima apa anane. Entuke bojo ngono wis diterima, bojo ngene kuwi ngono. Aja nganti ana kedaden sing kaya kuwi mau. Semono ya wae, hati-hati dhewe. Soale kejahatan iki kadang iki ning kiwa tengene awake dhewe tapi muga-muga awake dhewe ya hati-hati kabeh. Wis ya wae, tak critani neh liya dina tak critani cerita sing aneh-aneh. Wis ngene ya wae. Iki di-like, terus komen apa di subscribe to wae.